Bismillahirrahmanirrahim. Ini terjemah kitab Bad'ul Amali yang dimakna dan diterjemah dalam bahasa Arab Jawa Bekon oleh Ki Haji Misbah Zainil Mustafa Bangilan Tuban. Percetakan Al-Hidayah Surabaya. Untuk covernya ini soft cover, kertasnya kertas CD dan jumlah halaman ada 32. Bismillahirrahmanirrahim. Nusammi ngarani engsun Allah ing Allah syai'an ing syai' lakal asya kang ora kaya pira-pira syai' wa dzatan lan zat an jihadis sitti saking pira-pira arah 6 hali kang khali kang sepi. Allah kang Maha Agung iku apa kena disebut syai' atau yakni siji barang? Jawabnya iya. Ya, kena nanging siji barang kang ora kaya kabeh makhluke. Allah kang Maha Agung iku apa kena disebut zat? Jawabnya iya kena. Nanging zat kang ora kaya kabeh zate makhluke. Zat kang sepi saking arah 6 yaiku dhuwur, ngisor, kiwa, tengen, ngarep, mburi. Walaisal ismu ghairan lil musamma lada ahlil basirati khairi ali. Walaisalan ora ana al ismu apa asma ghairan iku liya lil musamma marang perkara kang den asmani. Lada ahlil basirati ing dalem mungguwe ulama kang ahli waspada khairi ali luweh bagus-baguse ahli paningal ati. Ini terjemahannya. Asma iki kahanane perkara kang anduweni asma. Apa liyane kang anduweni asma? Jawabe ora kahanane musamma, yakni kang anduweni asma. Asmane Zaid ora kahanane Zaid. Kaya mengkono miturut mazhab ulama Ahlus Sunnah. Krana Allah Ta'ala dawuh, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Artine Allah iku kagungan asma-asma kang bagus. Sira kabeh bisa ngundang-undang Allah nganggo asma-asma bagus iku. Wa ma in jauharun lan ora iku jauhar. Rabbi utai pangeran ingsun, wa jismun lan ora jisim, wala kullu lan ora kul, wa ba'du lan ora ba'd. Zustimali kang anduweni sifat kanggo ana ing kul. Zustimali kang anduweni sifat kawengku ana ing kul. Ini terjemahannya. Kita nikotake yen Allah iku ora jauhar, ora jisim, ora kul, lan ora ba'd. Kang aran jauhar, yang dimaksud jauhar yaiku bagian kang ngalap panggonan tur ora kena dibagi-bagi. Kang aran jisim yaiku perkara kang ngalap panggonan kang kasusun saking bagian loro sak pendhuwur sarana bisa dibagi. Kang aran kul yaiku perkara kang den susun saking bagian loro sak pendhuwur sarana jus-jus iki ana batese. Kang aran ba'd yaiku bagian kang dadi susunane kul. Kabeh liyane Allah iku jauhar lan uga jisim lan uga kul lan uga ba'd.
Wa fil azhani haqqun kaunu juz'in bila wasfit tajazzi yabna khali. Wa fil azhani lan ing dalem pikiran yakni akal haqqun iku tetep kaunu juz'in utawi anane juz bila wasfin kang tetep kelawan tanpa sifat at-tajazzi kang den bagi-bagi yabna khali he anak lanange paman ingsun. Apa ana juz kang ora kena dibagi ana ing kenyataan? Jawabnya iya ana juz kang ora kena dibagi. Dening ulama ahli sunnah diarani nuqtah. Yen isih kena dibagi iku durung diarani nuqtah. Masalah iki ora ana hubungane karo akidah Islam. Ini kitab Badul Amali karya Al-Allamah Abil Husain Sirajuddin Ali bin Utsman yang dimakna dan diterjemah dalam bahasa Arab Jabikon oleh Ki Haji Misbah Yunil Mustafa.